Langsung menang. Mereka mau kali sinten? Kali rombongan. Oh, sarang-sarang rombongan. Yeah. Jenan temu di? Napa ne? Jenan, niki wau. Piye maksudnya? Jenengan lho, niki wau temu di. Nggih. Iwang tang. Niki teng Kewajon. Mboten nembe niki wau lho temu di. Lah nggih. Lah iya temu di jenan. Nembe niki wau lho. Nembe niki wau teng mriki. Oh nggih. Ya ngono. Ya ku lho maksude, Mas. Maksudku ki ngono lho. Hati-hati, Bang. Pelok pekok kowe. Nduk Iwang, kula coba, Bos. Oh. Remenan cara nembang paling seneng sama nembang apa? Sebab bocah lak nembang senengane kuwi, penjiwaane luar biasa. Heeh, jal teko ono senengane tok. Senengane apa, Dok? Dangdut apa? Aku manut sampean, sampean senengane apa? Dangdut ya oleh. Sembarang ya. Apa dikancan Mas? Lah, alah Mas Pion, rumah saku. Apa, Dok? Lagu apa, Dok? Sopo lho sing bahasane Mas? Kuwi. Bakak kuwi. Apa, Dok? Lagune apa lak dangdut apa coba? Apa? Senengamu apa? Paling ikan seneng. Dalam kolam. Ikan dalam kolam. Seneng? Seneng. Oh berarti senengane Pak Bos. Setelah duwe bojo mesti senengane mancing lah. Dandai. Ikan dalam kolam ini lagu anyar loh Bang. Anyar. Oh iya. Ake ike loh. Hmm. Ya ya ya. Iya. Yeah. Gak bahaya ta. Wih itu tuh ya. Stalop, stalop. Gerasa, gerasa. Nadanya coba nadanya kakak. Anu sing. Aduh senangnya pengantin baru sing kesel tukang son. Kuwi gak iki nembange ikan dalam kolam. Iya iya. Kuwi terus-terusan nembang kaya ngono sing kesel tukang son. gak bahaya ta. Ayo ikan dalam bila. Bila ingin melihat tika. Ngene Ndok, maksudnya nembang o, ning karo gerakan iwak iki gerakane piye? Iwak ingin Ndok. Coba, coba. Bilang, coba. Ayo coba. Tangannya yang kiwa, kiwa. Mike, oke. Coba ayo. Bila, coba. Bila ingin melihatikan. Asik, asik. Di, coba. Di dalam kolam. Kolam ki biasa digawe apa? Renang, Dok. Lah kowe kolam ngene, Dok. Coba, ayo. Kolam. Asik, bocah iki dibelajari gendeng ya manut ae. Penjiwaan, ya jenenge penjiwaan. Oke. Tenangkan dulu airnya. Asik. Sebening kaca. Ya salah. Terus. Bila mata tertuju pada Pada siapa cantik? Gadis pendiam. Suwang terlepeh. Bocah nemu neng di lho bocah kayak gini. Caranya tak sama menggoda darah lincah. Gila Pak, ikan dalam kolam Pak. Coba kalau kamu udah emang wis ngerti tenan coba. Jangan du ding tak detak tak detang tak detak tak detang. Coba ayo coba kita lihat dulu. Apanya itu? Iya jogetnya Pargoy no bro. Oh, coba Pargoy. Ayo. Jangan dulu. Ayo coba. Jangan dulu. Duh. Iya tau gimana? Ini ngarepku Pak Eko. Aku ramu mulai sakulan setengah. Gini. Dilaan Pargo ini orang ngomong. Pargo ini gini. Jangan. Janganlah diganggu. Biarkan tak. Hup. Penyang muri parane. Iya orang terus ngini. Ngawur. Bocah kucluk gitu. Kok ngene-ngene teng Medion cepot lho Pak Eko. Cepot panane. Heeh, akhire TLT ku. Jangan. Alah wis. Rata dek. Hop. Ayo coba. Jangan dulu. Jangan. Hop.
Pak iso nyapu iso ngene tok. Hei, aduh Pak. Awakmu nyiso nutupi aku. Walah. Hei, sampean urusane debok Pak. Kelar. Lho dek ngadeg ning kene aku ya butuh. Kok ya nemen kelahiran 74 isih gelem ndelok. Aduh, sampean iki. Hei, sampean iki ngurusi kuwi tok. Pokoke acara ngene iki sinden bagianku sampean debok. Iya, aku ngurusi debok ning aku kan juga manusia. Engke paham, Pak. Sing asal niku kula jenengan 74, sing asal ku 75, Pak. Hei kene, Dok. Ayo, coba, Dok. Aja alon-alon, Dok. Kayak tarianku cepet toh masuk ngene lho jangan jangan dulu lho hey. Janganlah diganggu pikir ya. Ayo oke, aku nyanyi oke okay. Jangan jangan dulu janganlah diganggu Ndak iso. Eh, cel ngalih nutupi. Dalange nang wakal. Tunggalane Tomen iki ya. Cel ngalih nutupi. Sabar. Endo, jangan jangan dulu. Janganlah diganggu. Biarkan saja. Wang sing bener awakmu goyang ngene ngene iki piye bingung kancane ngetutne lah goyangane Iwangi nyepot iki nyepotne goyok goyanganmu nduk amen nembang liyane bos nembang liyane nembang apa nduk nembang liyane apa rusak musuh awakmu aku dah iki ya apik iki kok iki heeh dalam kolam ndak apa-apa sampean seneng seneng iki Pak seneng ya ya nduk engko jogete karo om ya ya tet nek aja nganti dalang kita lho iya iya oke ayo oke ujune sagerake sagerake pun genah ketoto nembange nggih sae spesial niku wau lagu emang spesial lagu kositah utawa lagu heeh kangge mas Han Han Saplas Sandoko nggih niku spesial niko sik nggih niko wonten lha niki mike nggih wonten sinden duren madumangsa menika aduh menika sinden wanita Rainoga. Aku jane sinden po gayor. Wilujeng dalu Pak Eko. Wilujeng dalu jeng. Alhamdulillah saged kepanggih malih. Nggih. Niki wau ora ditelat. Tindak pundi kok. Alah gara-gara nulungi wong kecelakaan malah urusan kali polisi kula. Lah nyapa mosok to? Ning ngarepan Mas Dalan Ponorogo iki ya nom-noman mboten ngertos kula kalah. Gletak teng dalan to akhire nganggo jaket ora ngerti Mas cah nom-noman saiki nggih jaket kan kualik rumah sang iki ndase sing walik to Mas ndase sing tak ndase tak puntir ratak akhire malah coklek aku urusan karo polisi tibake jakete sing kualik bocah gletake bocah kecelakaan mbok tarik mbok untir iya ya untiran balekno ben petol ndase kok wong ki alhamdulillah ora ya iso sowan kalian warga masyarakat Kuwajon. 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 Apa to tegese kuwajon? Masyaallah. Demen kula ngeten iki. Hati-hati kowe bleset. Seorang waranggana ki ora mung nembang tapi bisa mengartikan sesuatu. Nggih, leres Pak Eko. Kuwajon. Hati-hati kowe bleset gak bahaya ta. Iki gak bahaya. Ayo kuwajon ayo. Ka, ka. Keadaan iki yo ngene iki Mas. Guyub rukun. Weh, wayahe bengi iki ditanggapne wayang kulit mergo acarane bersih desa. Ayo to. Padha bareng-bareng mendukung Bapak Lurah memimpin desa Kuwajon. Jangan sampai kita itu melupakan. Ya, siap-siap.
Ojo lali. Ya. Nek awake dhewe iki sebagai warga yang baik, kudu gelem gotong royong. En. Nanggapo to? Ya ya ya. Ben ngerti. Ben ngerti. Ya iki tontonan sing apik iki ya wayang kulit. Mbah lurahe jenenge Sunarto. Sunarto. Su. Cita-cita apa mbak? Jabung. Sunarto. Lagi lo balura. Sunarto. Kita api-api nih. Siap. Siap. Jen-jen mbak. Gila saya makin disangon. Makin nih kulo arte ini saya. Saya mbak, saya mbak. Ini mbak. Ampun disangon rin mbak. Ampun disangon rin. Kulo arte ini rin. Sunarto. Su. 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 Sugeh. Ing pangerten. Wah api tenan. Mergo nyangoni. Nar. Narimo ing pandum piro-piro yang rezeki mesti ditompo. Iya iya iya. To. To, ganjel to. Noto diso. To. To lah aku arek lere iki Pak. Terusin kan ganjel Pak. Mboten-mboten. Ojo rasan-rasan Pak Sunarto. Wis dikeki 100 kurang aja rasan-rasan Pak Sunarto. Sunarto. Teko otet tet ikan urek gila. Paling Pak Sunarto kali nun sewu, iya. Mbak. Nggih. Okay. Pak Sunarto karo desane paling wis dipikir kok mburi ya, paling dicel teko sapa, ngono teko jenenge sapa? Modin Pak Sopo sinten Pak Wo, Pak Wo. Pak Wo ni sinten ambine? Hmm. Ah. No, no, kapok. N O N O. Sampe ora le padha lho. Pi Pak sapa? No, no. No, no, wis pokoke no gitu sih. N N. Nerimo ing pandum. Ini padha lho. Ora le padha karo jaluk karo Balura. Ora le padha. Ora le padha. Dijaluk engko. N. Niat. Ya ya. Anggenipun bengi iki. Ya ya ya. Delok wayang kulit sedalun atas. Kowe golek kowe jeneng ngono. Aku golek jeneng kono engko. Oh. Oh. Aja lali. Tetep rukun karo tangga-tanggane. Ya ya ya. N. Eneh. Ayo ngomong narimo. Nawa itu neng ibadah mas. Seiso, seiso. Oh, ojo lali tak tapuk we. Open open opo ae neng omah mas. Ya, oh berarti iso. Berarti iso to. Oh begini ya, Mas Jaya, Wijaya. Wijaya. Eh denger kan, jenenge Mas Wijaya. We, we. Wani pora awakmu, lan ngarep nanggap Pak Eko. Nah. I. Insya Allah ya wani to mas. Iya, iya. J. Jangan sampai gak wani. A. Ayo to. Ayo to neh. A. Ayo to. Wong di. Ngartek nih dijawab dewe. Wah ayo to. Ya wani to mas. Mas. Son. Son. Kira enek son. Son bareng mas. Son. O. U. N. D. Ayo. Suara apik ora apik tergantung biaya. Oh iya. Oh. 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 Ora lali. Yo. Nek kowe nek pengin ngerti suarane ya nanggapo. Yo yo. U. Untuk biaya bisa langsung menghubungi kepada yang punya. N. Nanggapo son to Mas ben ngerti. Iya ya. D. Ya amput kowe ki takon ae lho. Yo nesu golek artine. Nesu. Yo ora lali. Wis padha karo awakmu ki guru ditakoni murid kok nesu. Lah nggih ngoten to Pak. Saiki ngene. Nggih. Iki carane telu trio. Nggih. Sampeyan aku ngerti. Ketoprak iso, ludruk iso. Nggih. Terus tari sampean ngene. Saged. Saiki tak gawe ketoprakan. Walah, gambel wae. Jenengan nyuwun cerita napa? Niki wau saking Mbah Kami Tuwa, saking Kami Tuwa Sirus. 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 Si. Siapakah dia? Aku ora kenal. Ros. Ora ngurus aku ora disangoni. Disangoni ta asli. Kira. Nggih. Oh, fragmen. Fragmen. Fragmen Ketoprak Sri Tanjung. Aduh. Lakonku nek kuwi. Awakmu dadi Sri Tanjung. Sing ndi? Kaeno sing putu. Pantes to, Mas. Iki Sri Tanjung. Heeh. Lah sido paksane sapa? Goren. Eh, masa aku mau pasang neng goreng? Mbak kini roh layu kok pasang neng goreng nih. Kowe iki kok ngerti goreng? Ya, kowe ngerti silsilah goreng ya? Loh, goreng nih mangsamu. Sejarah epi. Sejarah goreng epi. Oh, sama raro sama. Sejarah yang goreng nih kulo ngertos. Iya mas, sejarah goreng nih kulo rien nih kulo jane wedok. Asin nih. Jadilan. Jadilan. Masa tuh mas. Api dipangan macan, akhirnya terus di karo warok diganti.
wajahnya koyok macan, koyok singo, disabdo. Mosok. Kepurin mosok. Ayo, sido paksone. Sido paksone. Mundet. Mas Mundet. Oke, aku siapa? Silatikromo. Silatikromo. Gila. Sampai si gojak kaya. Iya, silatikromo. Alah, sepau tak perkosa wego. Ya, oke. Adegan pertama apa, Mas? Adegan pertama, Niki. Niki makin itu dibom. Mas. Gak, no. Oke, ya. Sampean gojak. Aku, sih. Ah, boten kula pamitrin. Ndak engko, iki wis bar pamit. Okay. Sampeyan dikon golek gumbala telung gelung, Mas telung plengkung. Plengkung. Terus silatikrama, etok-etoke ngomongi lek sida paksoke sak tenane tak loropne. Ngono. Kowe kudu gelem karo aku. Ha. Yo. Oke. Yo. Siap. Silatikrama. Sampeyan sik nang mburiku kene, Mas. Ya. Tuk-tuk. Tuk-tuk. Dok. Lah renek properti ya, Mas. Apa kuwi wis padha ratu kok. Dok. Tok. Lho. Tok itu, Mas. Sidang. Adegan yang taman. Adegan. Oh. Sri Tanjung. Sinuwun Sila Hadikrama. Iya. Wonten penapa sinuwun? Kok kati nyaren ora tindak wae kok ora numpak taksi. Apa ngono ta? Apa kowe ora krungu kabar? Wonten menapa? Yen to bojomu mati ana ing palagan. Tidak mungkin. Masa serius iki lho ora gelem serius ning Gunung Semeru kan yo kaget to Mas kok ora serius senani sura darah lho menapa injih dilorotne ning Gunung Semeru lorot ana ning Gunung Semeru lha iki wong kang Mas Sida Paksi nembe mawon WA kula sinuwun iki lho kok ketoprak kok WA iki piye to sing tenan apa leres sinuwun iya Sida Paksi wis mati oneng lorot oneng Gunung Semeru saiki gelem ra gelem nyapa nangis si moto goblok wis sampe glender kuping kok gelem ra gelem kowe tak openi ya diajeng mboten Sri Tanjung lho niki tasik karuane Kang Mas Sida Paksi bojomu wis mati kula nek mboten wonten jenazahipun kula mboten percaya. Iki lho. Ngerti wedok nek radio oke role wedok asli. Silajuk mboten sinuwun. Kowe kudu karo aku yen ora gelem karo aku. Yen kowe ora gelem karo aku. Dah nio. Wong-wong kae ngomong apa kabeh? Mboten. Kula niki tasik karwane pun Kang Mas. Aku wis konyong-konyong karo sliramu. Jo. Mboten sinuwun. Jo. Wes silaturahmi pamitan. Menawi jenengan meksa kalian ku pamit. Tak kondang ne. Mboten purun. Tak kondang ne yen kowe seneng karo aku. Ah. Si Tanjung. Pripun tak kondang ne yen kowe merkosa aku. Walik ben pokoke ngono. Kowe seneng karo aku. Tak obarane ana ing kadipaten kene, kowe seneng karo aku, Jo. Tok. Sida Paksi teko. Oh, nesu iki. Krungu kondange lek. Sri Tanjung demenan karo Tanjung. Kang Mas Sida Paksi. Ojo kena mesem gemu iku. Apik iki. Diajar iki ngobong kowe. Miturut kabar saking pojok kampung. Jenengan sampun sedo wonten ing Gunung Semeru. Ora usah gawe guyu aku.
Dino iki Sido Pakso bakal merjayani Tanjung. Nopo salah kula kan Mas? Apa iki ayu rupamu Tanjung. Ning kelakuanmu Tanjung. Kaya kirek ngono Dat. Ini penonton melu ta Pak? Aku kenceng lho. Heh, kok sapa manas-manas sih? Kok kenceng lho Pak niki Pak. Kenceng, kadung kenceng. Kita lebokne lho anune Sido Pakso nang. Kula salah menopo kan Mas Sido Pakso. Kula mboten tumindak napa-napa. Lungguh. Lungguh. Goblok. Api, api, sing dadi ya. Bongko we. Salahe ra gelem karo aku cengoh. Eh, penonton iki melu-melu nyapa. Nyun pangapunten, Mas. Wanita tidak sedeng kowe. He? Aku kurang apa? Aku kurang apa? Lungguh, Sri Tanjung lungguh. Lungguh no. Dase mesli. Derino kelawan wengi kuwi tak gadang-gadang. Heh. Kuwi tak sayang-sayang jebule kowe wis wani. Kowe wis wani. Aduh kapunten Kang Mas. Salah ra gelem karo aku. Nyapa melu-melu? Aku nesu kowe ra gelem karo aku mau. Tanjung. Aku sepet nyawan raimu. Ya bener. Dek. Aku sepet nyawan raimu. Nanan sawo deh bener. Nyun pangan. Gak pantas kue urip ning dunya. Si Tanjung sumpah. Banjur enggang jenengan kersak ke menopo kan. Hei. Apa ini? Meniko. Godo. Kulit ini. Pusok. Pusok. Lajeng jenengan. Pengen kulo kados pundi kan Mas? Bakal tak lebok nih marang ragamu. Wis wani kowe karo wong lanang. Saderengipun jenengan merjaya malang kulo. Ya bener. Kulo nyuwun gangsal syarat. Lah akeh men. Akeh men. Lah pinten, Pak? Kalih, Mas. Loro no. Loro ae. Kulo nyuwun kalih syarat Kang Mas. Umpami mangke jenengan merjaya kalian kulo. Umpami ketahui ya Mas. Ludiro. Ludiro. Ludiro kula inggil. Inggil. Anggondo amis. Melo-melo Pak. Umpami Ludiro kula anggondo amis. Berarti kula tumindak sedeng. Iya nang to. Menawi mangke Ludiro kula anggondo arum. Berarti kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Tanjung. Injih Kang Mas. Gimpancen kaya ngono penjalukmu dino iki bakal tak buktekke Tanjung apik opo kleru tok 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 eh kleru goblok iki lho goblok wis kadung apik oh iya nyapa kowe sebenci Tanjung injih gimpancen kaya ngono kegarepanmu dino iki bakal tak buktene Tanjung bener opo salah Kok. Ora usah dadi ula. Wis, iki mati yo. Rubuh. Wis, kuntet bengok-bengok. Mambu. Mambu. Sik diambu. Ajuk. Mambu sik. Tet. Loh, sing diambu iki sing Tanjunge lho. Lah niki lho, Pak. Nyapa pusaka yo awake Sri Tanjung lho diambu. Gak mentolo kon ngambu iki, Pak. Padha lanange kok. Oh, kuwi oh, Tanjung. Hei, nyapa kok mambu pas kono iki lho. Ateges kuwi ora kleru. Tanjung aku sing kleru, Tanjung. Yo. Wis. Kowe arep nyapa lho, Kak? Kurung yo. Arep nyapa? Awakmu teko ki arep nyapa? Aku urung ngomong lho ya. Gak teko aku. Dah aku. Jangkrik. Kok wis sepisan kok. Awakmu rene aku nyekel gaman kok kowe ketusuk. Gak bahaya ta? Tanjung. Sopo? Niki lho. Tanjung. Nggih. Harum. Harum. Harum Tanjung. Iki sak jroning kali iki, sak ilining kali iki mung kono rejo rejaning jaman tak jenengi aku wae. Aduh Banyuwangi. Oh Banyuwangi. Banyuwangi. Aku wae. Gondo ni harum. Mengko rejo-rejaning jaman, papan iki tak jenenge Banyuwangi.
sampun para pamirsa. Nyampok kuwi. Demite mlayu lho, Pak. Aku adeganku iki. Adegane Pak niki, Pak. Tanjung wis bongko. Edan silah kromo Edan. Aku terus karo sapa? Aku karo sapa? Soy. So. Aku nu wong delok. Aku wis rampung wis dipateni lho. Bayang-bayang ning kono ngono. Wong iki ya lak sing ning dhuwur panggung iki sing men. Teruske. Nggih. Pundutan pokoke titik-titik dipinangani, Mas. Nggih, Pak. Terus teruske iki. Anip, Anip, ya. Anip mawon. Jaranan, jaranan, jarane, jarane, jaranan, jaranan, jarane, jarane. Tanjung wes mati mandan. Dari ku ganti cerita Tanjung.